ngopeni anake kabeh, iso nyekolahke kabeh, iso ngopeni karo nyambut gawe. Saiki anak 12 diwalek ngopeni wong tuwa loro wae kok do bek-bekan do ngresula. Mongko kuwi kewajiban kang luhur. Ha, bener lho. Ngono lho, Di. Jenengan ki yo kebangetan lho jane. Pripun? Simbok dereng ngenten 7 dina. Heeh. Kok let gage-gagar dodolan gula ki. Tak yo. Lho ya jenenge dituran kok ya, ora ya kena nggo nyelameti kok ya, Nggih mboten bulane kaya klur arah mudeng, Bu, ora ngerti pasar. Ndak selak ninis rak ya malah engko ora. Ayo lanjut. Besok pinter sekolahe. Besok pinter sekolahe. Yen wis bisa nyambut gawe. Kudu mlaku. Wedok ya. Wong wedok kok kaya ngono. Jane iki pomo aku ki ora kurang sithik ngono pomo dadi dalang ya hebat lho aku. Suarane kung kok ya aku. Ya. Prejengane ya kok dialang. Heeh. Dialangan pit. Lah ya asline ya moho lanang to, pancen yo iki. Oh lanang to. Piye to? Numpak pit ning kutha Tegal. Piye? Produke Bong Supit ning sing gagal. Ayo lanjut. Wong lenang kok dandan wedok ki ora disengeni mas-mas ning para iki. Ayo lanjut, aja yik. Ayo ditutup. Aku lah ya suaraku kaya mau ora apa-apa to. Kudu mlaku sabenare. Lah yo ndarakku sing sobo ki mung pitik kuthuk tok, susuk bareng kok sobo tekan kelek. Lah ya. Lah yo. Dek, ngapunten nggih Dek dalang, nggih. Dek selo, ngapunten nggih. Kok iki aku mah jane dibeli mantu-mantu lho. Kon ngomong dalange lho kok meso. Lah diwarai kok. Lah ya Pak Nyan kok aja gaweke dalan, kok ndak sarune metu. Aku wis tak ati-ati ket mau malah Nyan do mancing wae kok yo. Kok tekan kelek, sok nglumpuk dadi siji barang kok. Menek wong susu kok kumpulan aku ayo. Yo rekake arisan barang ya, Di. Ayo. Yang ngapunten lho, Bu. Ayo. Cat menengo ngeranakku aja pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pintar Cup menengo geran aku kang tansah jane jamumu ki apa to, Dik? Suarane kok kaya kucing gandhik ngono ringik-ringik. Kucing gandhik. Suarane ki jenenge lho melengking ngono lho. Didhawuhi kudu nggugu. Bisa gawe. Bisa gawe.
ngene kaya trimo 120 jadi panitiane iki piye? Gumun. Iki 120. Ya arep ora genengan ya bangeten to Di. Idepe wae iki mau wis nek dhewe kira-kira nek kebayake pira? Lah ya ora, aksesorise pira? Awake dhewe ra wani mangkat dhewe iki mau dadak diterke sopir ya ora. Nggo ora nek 120 ya ora tekan nggone asline ini ya ora apa-apa. Ya diterke sopir. Nah, asline lho ning aku ya ora anu ra nek tundaki monggo Pak menawi badhe anu ingkang nambahi. Ning kula niku nggih nggumun kalih jenengan. Sakniki nggih pun pinter dandan. Pinter dandan wase saploke melu sliramu. Dhisik sadurunge rung iso dandan. Nganggo idep ki kuwalik madepe. Dadi mripate sing nyolokno mah aku karo ngene. Mangga. Aduh tunung ngedapakmu ngayahi kewajiban yen wis rampung nuli konco nuswantara adil makmur wau langgam putra Nuswantara dalang nggih kejami ndongaaken dumateng Adik Yosep nggih Dik menika ugi ndongaaken kok ndongake ya dumateng para-para ingkang sampun pareng rawuh paring donga pangestu ing dalu menika mugi-mugi Bapak Ibu sedaya pinaringan sehat walafiat panjang yuswa murah sandang pangan putra wayah sedaya do bangun miturut sing nganten anyar ya muga-muga tansah atut runtut mboten sada tukar padu senajan to ana unan-unan yen wong padu ki rabuke wong omah-omah ning rabuk kasih sayang rabuk kesetiaan rabuk cinta kasih satemah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah mboten sekedar slogan nanging saged dados kasunyatan. Wah, jane iki aku kaya wedok asli ya. Jenengan ki nek ngendikan kok jam pinter tenan ki dhisik sekolah teng pundi? Nek kene iki jan kaya wong turut tenan turut dalan. Penyanyi larang, Dik. Penyanyi larang, Tik. Larangan agama. Lah ya Mimin karo Aprik penyanyi larang lho ya larangan agama. Ora. Jenengan niku lho nek ngendika kok saged runtut, saged sae ngoten niku. Dhisik niku sekolahe teng pundi? Kula. Nggih kuliah. Kula riyen ten perhotelan. Perhotelan. Wonten LPK Mahardika Surakarta. Oh. Kula kerja wonten hotel 12 tahun. Ngamen ning Umbul Pengging 2 tahun, ngamen ning Pasar Sragen 2 tahun, terus mulih ranggawa dit aku tetek ning Tegal Mas. Entuk duit tak brok lek ngamen sepi bruk petuduk saiki alhamdulillah 3 tahun terakhir iki aku wis ora ngamen turut dalan matur nuwun dhumateng kanca-kanca seniman senior sedaya ingkang sampun kepareng nampi kawontenan kula dibalik segara kekurangan Gusti paring kelebihan. Sing penting tetep bersyukur lan bersyukur. Betul. Syukur kuwi ana 3 pirangan, Nduk. Syukur napa mawon? Lho iki ya iki wose iki. Ora mau ngomong aku bersyukur ngono tok ning ora perangane apa wae. Diucapke nganggo lisan. Nek kanggone sing muslim ya alhamdulillah lan sak piturute sing jumbuh karo agamane keyakinane dhewe. Kaping pindho. Nomor pindho. Tumomo ana sakjroning ati. Dadi ora mung lelamisan. Kaping 3. Kaping 3 diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Sing ateges diterapkan ya mbok dono driyah, apa mbantu ning nggon panti asuhan lan sak piturute. Apa mbantu banci-banci ora apa-apa. Jan meletek. Ora wis saiki kersanipun Adik prikados pundi malih menika kalajengaken malih menapa tasih asur manglipur, Dik? Oh malih, nggih. Lah ya aku mau dibeli iki jeng Mimin kudu ngemong adine nggih. Aku iki pamo wedok asli putraku paling ya semono kuwi. Jenengan kuwi. Ya Allah, Dik. Jane aku rak ya nek ngene iki aku terus nangis kok. Lah nangis ngopo? Mergo apa? Dadi wanita ora sempurna aku. Lah ngopo? Lah ngopo?
Kok ora sempurna ki ngopo, Rok? Rahimku ra wis diangkat to, Di. Apane kok rahim barang ki? Aku wis diweling simbok. Diuling piye? Mimin. Aja makokian mangan tape ketan. Ndak kandunganmu kering ngono kuwi aku. Aku ngono kuwi terus dadine sulaya wetengku ki lho dadi terus rahimku wis gak aku. Iya, dia anak pisane anak era nek ndase. Iku terus kaya ngono to, Pri. Banget. Lah kok yo kaya ngono kok yo duwe rahim barang. Di armes kram barang ki ketemu pirang perkara. Kok lem. Ngalane ki ngendi? Di. Ning aku mau lho, Di. Tak kandhani lho, Di. Pas sore aku nek krungu rahim ngono kandungan ngono ki. Kok ya lenangan kok merebut kaya ngono. Aku lha wong ceritane ya wedok. ning pama aku ki lho, Di. Heeh. Upama aku ki rahimku rung diangkat. Aku ki mesti aku ki mesti reden kok, Di. Anu kok Pak, nggih Pak. Uritane kula akeh banget kok. Nggih. Saestu kula iki ketrocoan banyu dane meteng kok, Pak. Kok iso? Lah uritane akeh banget. Mula aku dicedhaki yoga-yoga ya aku arep dicedhaki Pak Depatut iki bagus kurang apa? Kurang bagus, kurang nyakrak apa? Ning aku nek kesenggol sithike meteng kok. Wedi banget aku tenan. Wis aku tak jaga. Tenan. Oh alah. Bu, enten persepsi nek penyanyi nyun sewu ya penyanyi kae sok nyun sewu geleman lan sak piturute sok diterke sapa-sapa. Ning aku mematahkan alibi kuwi. Iya. Sampai dengan detik ini aku masih tetap menjaga kesucian saya. Apane wong dhisik tau kuliah nang UNS kok. Apa kuwi UNS? Universitas Negeri Silir. Yo, saiki aturke panglipur meneh, Di. Nggih. Menapa menika. Penyanyi kok ya. Ayo bawane gentenan. Aku tak bawa genti ya, Di. Nggih. Tintinganipun 6 kemawon, Pak. Ya ceritane mendharani wong pinter ngono lho, Pak. Padahal aku ya ora mudeng apa-apa. Pengumuman. Woro-woro. Terus Harga Seniwati. iki ngrembug masalah rega Seniwati. Yes, Ben. Nek ra ngono ra krasa. Mosok spono-spino ora ana kaundakane. Terus 20 kan ngendi to, Pak? Sesuk ki diundhaki Pak Joko. Diundhaki dadi 250. Ya budayane nek bangetan rak ya tetep ya curhat to dhewe. Akhir 2015 wis cecolo iki. Iya. Wis lekas mundak regane. Pinter lho. Lah iya, nek ra ngono ora krasa meh. Iya, bener. Baleni meneh. Sesuk nek jek popok semono rasa mangkat. Dinggi ning ra mangkat. Ora. Awake dhewe iki dagelan ngungkuli gayenge Mas Rabies ngungkung sapa 120. Kuwi jek mending. Kono karo tengah juta 2 juta. Kuwi jek mending ya. 120 ki jek mending. Lah apa? Lah nek jawabe sambatan ngono Lah kae. iya. Pengakuane iki jek nak ndulur lho men iki awak dhewe lho. Iki jek nak sanak lho. Iki tanggaku lho. Sing kono meneh. Iku ulang taune Pak Wito lho. Ngono kuwi barang iki. Lah yo Sujono kok yo akeh sing tresno entuk saweran akeh kae. Apa ora dhewe meringis. Lah iya. Ayo lanjut. Lah apa ya Pak Wito karo Bu Dewi kok ora tekan nyangoni dhewe 300 apa ya ora tekan. Nek duit ki jane ya duwe, ning ngono ki sok ra tekan penggalihe ngono lho. Kowe engko dibruki kendang lho kowe engko. Tenan lho kowe engko. Jaluk penyanyi ayu sing lemu apa sing banci seksi. Ya seksi. Tetap sing banci to tanpa resiko kok.
sayaan po gelungan wis beda. Rumangsane penyanyi sing rock mini-mini ngono kae kan malah murah. Mloho. Nek koyo dhewe nek miyayeni. Oh. Berarti dhisik jenengan ki ning kono kae nggo rock mini ki ya murah regane. Ngono kae malah murah. Oh, wis mloho wis ora ono tantangane nek ngene kan isine kae apa ya? Mimin kae bokonge asli apa ora ya ngono. 70.000 niki Bu, regane bokonge. Tenan. Sayaan po gelungan Terus mesti bakal mahanut. Penting cocok karo rego. rego ki nomor 1 kok Lah ya. iya cocok nek ra cocok. Aku anu sesuk nek regane ra cocok ngono ki aku ora arep nganggo kebaya kok. Bar nganggo apa? Kotangan tok. Hei. Sembrono kok. Lah nek ra cocok nek kebaya kowe mopior kok kene. Sik ora sing perkara piye-piye ora saiki ki masalahe siji. Apa? Lah nek kowe gur ngono kuwi tok sing diadahi ki apa? Nggih. Nyun pangapunten Bapak Ibu para pini sepuh sedahanipun lho ora maksud piye-piye ya Nduk mbok menawa ana sing rarno penggalih lek gojekan rada keladuk kirang duga mugi para pini sepuh kersa bedah tangguling samudra pangaksami kula pitados jer pangalembono menika sejatosipun wisa lan panyaruwe menika tundhonipun sae ing tembe wingkingipun Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Mbah Ahmad wis mati kok gawe gapura. Ya ganti Mbah Paijem apa sapa. Penting cocok karo rego pimpinane. Lah iki pimpinane sapa? Mas Aji apa Pak Wito apa Pak Joko iki pimpinane? Dadi iki sing tanggung jawabkan ana tak nek kira-kira aku engko lek buka aja nang omah di. Dadi ibu ning kene wae. Dadi pumpung isih piyayine sehono. Penting cocok karo rego pimpinane ora bakal nyulayani. Nek pimpinane kados Pak Wito, Pak Joko, Pak Aji ngoten niku. Insyaallah padha wae. Kok ya mbok ya dunggulke sithik ngono kok padha wae. Ora kok di iki mung dienggo ora nyindir ki ora, ya men dipenggalih sing sesuk berikut-berikute iki lho. Berikute iki ya men dipenggalih ngono lho. Men rada murwat ngono lho. Aku ora melu-melu kowe weh. Iki satusan simbok barang rak ya butuhku akeh. Ayo. Lah yo ning ora kok sepenting bersyukur, oke sithik bersyukur. Ngatusane kapan? Satu sing kok bar bodo. Bar bodo. Wah siap-siap dodol gula neh no iki. Ora kok tidak menerima berwujud barang aku ngono. Oh ngono. Pak Joko yo ning ngono aku bola-bali ra nggo apa-apa blas. Kok yo ketegelen yo. Jenenge aku wis lolo ora di Pak Mbok kok yo ning yo ora apa-apa. Ning anu kok do ngono kuwi dongane wong tuaku dhisik jenenge sing penting awake dhewe tulus insyaallah ngono ki digampangke, dimudahkan, aja dijadikan beban. Nah, Yakin Gusti Allah ora bakal kleru paring rezeki kanggo umate. Kae laris yo ben larise dhewe, dhewe ra payo men pancen cakere mung semono. Paribasan wong ngombe nek kebak mencep-mencep nek kokian rak malah mutah tekan ngendi-endi. Tak kira sak gelas ya wis sak gelas. Sepenting bersyukur. Sok sapa sing syukur nikmat Allah akan melipat gandakan dengan nikmat-nikmat yang lain. Ning sok sapa sing kufur nikmat percayalah bahwa siksanya amat pedih. wah banjine tobat. Kowe iki nek karo aku arep bangsa kaya ngono to pri. Lah saiki tek mletik men jenengan iki. Darus men. Pengumuman Intine bawane iki mau ki rak gur njaluk unda-undaan rego. Ngene kok muluk-muluk emen. Monggo mengke penyanipun Bapak Yosef Priharto mengke mang penggalih Pak. Ya anu di, ya engko tur-aturan apa iki diplastiki ya ora apa-apa. Nek arep nggone catering nek diplastiki rak ya entuk to engko. Lah ya nyuda-nyuda 10.000 mangane ku dadak jajan sahur ya ora. Pokoke kan nggowo ngayu ki pokoke bebas. Langgami apa di? Lerek panjenengan. Ya ning Tawang nggih, koleksi saking Anjar Ani. Lho aku ki nek bangsane literatur budaya ki wis bakoh. Nek Klaten bersinar langgitane sinten? Pak Wito Radio Sarjana Krawitan. Lho. Mletik ya. Nah wis
Lho, mletik nek kula iki kudu gelem sinau. Buka apa internet, maca buku. Apane buka internet HP-ne we mitra kok buka internet. Kae mitu. Oh, tak mitra. Yane tawangono lintang wong bayu aku nganteni tekamu marang miko ing koso limas sun takoke kawaratamu jan Pak Wito ki wis jan Kyai budaya tenan garapane alus-alusan Kandhane kok. nang le mau terjun payung mau lho bar lah yo bar nyi anu ngendangi Bu Dewi, Bu Rusiati, Pak Anom Suroto, sinden-sinden paribasan, sinden handal kabeh. Lah kok terus trimo alah sak nyungsep-nyungsepe to cara-carane iki. Alah, Pak Nyai jane ngimpi apa to, Pak? Kudune ran saca sepuh ki sansaya tuk piagam penghargaan saya menjilo-menjilo. Lah kok terjun payung ki piye? Jenge-jenge bakal entuk penghargaan saka Pancali. Apa? Heeh. Pancali? Heeh. Paguyuban Bancilia. Nah, Yo, pacet. janji aku eling wong manis samudut rasa ning ati lintang-lintang ngiriwi limas tresnaku sundul wingati Jek semono janjiku disekseni kok karatiko kairing rasa tresno kasih enak ya di penyanyi nek Enak. laris ra kaya apri lah ngapa ta? untune bareng dipageri Iki bendra. oh lah yo turah duwe kang untu ra salah apa-apa kok dikunjara Ndak selonjor ki lho. mbok wonge sak madya apa anane arep piye mbok nek iso kala menjingmu ki dikepras wonge mbok iso apa sak anane ya ngerti mloho wis mlebu kok ngene kok dadak tingsing dadak dikawat Kok ki ndak selonjor tak kandhani. Nah, ning ya. Kudu ben ketok sampurna Lah ngono iya. lho, Mas. Terus iki mripate dadak kok iblolok barang kok iya apa ku blobok-blobok barang nang ngono. Kok sik to jenengan Mang madhep rene. Jenengan nyolot kok nyolot botak to, Mas. Iki ora botak ya. Lah apa? Roni. Rontok niye. Walah. Ayo, bacet.
pripun, Dek? Malih. Oh, lanjut meleh. Lah niki giliran ibu-ibu pesinden mau Dek Selo. Dek Selo, cobi. Dek Selo. Kersa malih. Nggih. Ayo sayang, berdiri. Ya, Dek Selo. Monggo kalih anu karo Mas Apri karo Bude Mimin. Masmu kuwi. Oh, ijo si kucing. Monggo, Dek. Si kucing. Nggih, monggo mriki. Ayo, Nggih, sini. mriki. Sama tante. Sama, mriki bareng-bareng nggih direncangi. Wedi. Gila kok malah. Ibu, pareng toh, Bu? Oh, pareng monggo mriki, bareng-bareng bertiga. Ditemani enggak apa main ke ajal kendel. Nggih. Main komunikatif tambah pinter loh. Soalnya salah satu kunci sukses itu adalah komunikasi. Nek dinalar ya suaraku ki aku rasa nyoro putri, kahananku dandan ya malah gilani. Ning sepenting komunikatif karo audiens. Iso ngomong kabeh. Piyai sepuh ya dihormati, sing enom yaitu adik-adik ya men terhibur. Dek Selo kelas berapa? 2. Kelas 2. Pakai mic-nya. Nah. Dapat ranking sayang? Dapat. Anjir, putranipun sinten menika Dek Selo? Bapakipun asmanipun? Ibu asma sinten? Tina. Ibu Rina, ingkang menika. Ibu, nggih. Ya. Bombong iso nyuwargake wong tuwa, nggih. Kanggo wong tuwa. Tunjukke Bombong. Wong jero ngono isine kok dadak tunjukke. Lah ketok kok. Nggih. Padakku kowe kuwi harus mangsa kok le. Bangane nglumpuk ora yo. Nggih. Menawi si kucing menika retanipun Mbah Narto. Oh, nggih. Narto Sabdo. Nggih. Ayo Cin. Heeh. Kok jake kaya ora ya. Nek pamale ngendika ngono ki cantik terus kena ditanjakke ngono mungkin marake bergairah. Nek kaya aduh iki malah do gila kabeh. Monggo, Bapak. Terus montang mantek tanpa turu atiku tansah klisian. Amarga eling bubar senanding ati ora dedeke lancir kuning. Aku mangkene tanpa turu teko karo milan-miling. Tak awemu tansah ngecek sing teko jebol saku. Dek mau bengi terus montang Mantek tanpa turu atiku tansah klisian. Amarga eling bubar senanding mutiara dedeke lancir kuning. Aku mangkene rumangsaku teko karo milang-miling. Tak awemu tansah ngecek sing teko jebol siku. Iya, aplaus yang luar biasa buat Dek Selo. Nggih. Sing penting anu nggih Dek, tugas seorang pelajar adalah belajar. Belajar. Terus mungkin bakat dan minate nopo tetep kudu dikembangke. Ya. Nggih, heeh, pancen yo kudu ngono kok di ngomong adik-adik nggih. Pripun Dek? Sakniki kula nyuwun pepeling. Oh nyuwun pepeling. Nggih, menika riptanipun Ki Anom Surata menawi boten klentu. Sajak kaya wong bakoh, sinden bakoh kula ki. Sinden bakoh. Indene wong padu kuwi lagek bakoh kondangan ki. Semangga. Penyanyi ragu dak apa-apa kok ya pede nika ki.
Oh, monggo bapakipun menika. Oh, nggih. Bapak monggo. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para aksama aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat zakat ping limongi ibadah haji rukun Islam sampurna. Luhur lan asar Salat sayekti ngetokake tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe Prayogane ditambah salat sunah Aja sambrono iku perintah agama ngelingono mendonya sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga
padha nindakake adzan wis kumandhang wayahe sembahyang netapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedoke tidak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sambrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kemarin besok munggah swarga iki ngemu pitutur kang luhur Anjing. dasar iki wulan Ramadan sisan atau mereka sing kagem sing muslim ya aja lali salat 5 wektu Nggih. ingkang Kristen utawi Katolik Nasrani. aja lali ya tetep ngibadah ning gereja pokoknya jumbuh karo kepercayaan dhewe kapitadose dhewe sing Hindu semono uga budaya semono uga Nah. ora usah dadak kae Pak menang bener-beneran sing penting kabeh ya madhep mantep nyuwun karo Gusti Kang Akarya Jagat. Oh, rak ya ngono berdoa. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Kaya Lah, kon lagu kae ya. apa? Sing penting aja dodos-dodosan ya, Mas. Ngono kae lho. Lah ya nek kang kanggone iki pepeling jumbuh karo pepeling mau rak nek ana wong-wong sing muslim ya sing salat ya aja lali, senine ya maju ya di ning ya agamane agama apa wae jumbuh karo kapitadosane ya tetep kudu Padha berjalan, wae. heeh. Sing penting ini ya di dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah, dengan seni hidup bisa menjadi lebih indah, lan dengan ilmu hidup bisa menjadi lebih mudah. Tiga-tiganya jangan sampai dipisahkan ya, Nduk. Heeh. Aja mung mburu kadonyan, nek wayang ibadah ya ngibadah, ya, Nduk. Iya. Senajan to wong mencibir awake dhewe sing piye, sing penting kudu tetep eling. Oh, nek poma aku lali ya elingno, nek kowe lali ya tak elingke. Aku eling kok. Heeh. Iki Sukimen ngono aku ya eling. Kowe ya Apri Wibisono. Ya aku Sukimen sih. Nyepang ngapunten sih, Dik, mbok pilih para pinis posdanipun rada ngladrah. Mugi kersa medhah tangguling samudra paksami, cendrawasih burung Papua, terima kasih dan sampai jumpa. Burung kutilang, burung pipit, perut saya sudah kenyang, untuk itu saya segera mohon pamit. Nggih, monggo Dimas, nggih. Wes nduk, krepek gedang, krepek telasi tedang laton roto. Mengko dibacotake panggonan goro-goro. Lho kae kaya krungu bendhe budalan. Ayo mak. Kukusan tupaku malon. Ngeneng kentiasanya peke. Kelengku sagung cacaan. Nanging saya pangikipi dosang retraning usikane ko putra kang hanjok saking yati
sedang Narendra yakso laku kang mawalengkang gembira menyala ngises yang ngejel prabawa lesos lan prakampa koro mawalian oh Paman Suratimantra wonten timbalan dawuh punapa panyuwun kula ngenten kadu jago manungsa pun dikeparengake nanging sampean kudu mulat yen weruh klebate bocah bule lan bocah ireng mungsuh ditinggal bocah loro niku dicekel dipateni inggih Nger sampun kuatos menawi punika gagal Mandura dipun kraman kemawon bagus man kajaba niku sampean perintahke bocah buta ken ngupaya lorereng teng Widara Kandhang ngiras golek sisik melik dununge bocah ireng lan bocah bule trawaca dawuh jeng ngandika keparang medal pasilan sing ati-ati ampun kok bocah cilik
panenggih ing dukuh Widara Kandang. Sanadyan ing dusun nanging asriyan dinulu. Dening wewangunan angin to kraton ing Mandura. Awit saking pakartining Sang Kakrasana kocap sareng sadaya kapirsan Raden Harya Prabu wewangunan rinusak Kyai Sagopa Dinukan manmo Kyai Sagopa kalangkung emang enggalih lenggah tan karsa ngandika Nyai Sagopa nyaketi sarwi angareh-areh sanget menggalih dukanipun Gusti Arya Prabu. Iya apa-apa. Wong susah iku bisa nyendakke umur. Inggih Bapa, kula aturi emot putra sampeyan kathah. Nyai, dukane Raden Harya Prabu rusak ing taman kuwi ora tak pikir, Nyai. Mumlungane Narayana lan Udawa sing wis suwe ora mulih. Lan tumindake anakmu Kakrasana. Mulane tumuli tak perintah supaya ngupaya kanggo nggayuh kautaman. Miras ngupaya sirnani Sinarayana. Iya Bapa. Aku selak kangen banget karo Kakang Narayana. Kagiatusan kapirang renangkul kinempet kempet dosa ngretraning bawana. Nyai karo anak-anakmu sing ati-ati aja ana trek sandi upaya Nyai.
iki ana tamu kok biayaan. Sapa praceka ngendi dongko arep apa teko ing Widara Kandang. Dadya gandrung manis abdine Gustiku Kangsa Dewa. Tekaku mrene kadhawan mboyong anakmu lara ireng. Mula ndi lara ireng aturna bakal kagarwa Gustiku Sang Adipati. Oh, kowe kliru. Aku ora duwe anak sing jenenge lara ireng. Mulane kowe bali aja gawe geger ana kene. Ora ngaku apa kelakon tak gledah omahmu. Piye kowe arep gledah omahku jajalan Cidana Buta mulih karyaran.
bapakmu kepikut dening buta-buta saka Sengkapura. Ayo mlayu buta-buta padha goleki kowe Bratajaya. Biyong ana apa? Aja gawe gugup. Bratajaya ngerti Widara Kandhang katekan buta-buta Sengkapura. Padha njajah rayah kawula Widara Kandhang. Sing digoleki kowe Bratajaya arep dilekake karo Kangsa Dewa. Mula ayo mlayu. Ora usah mlayu biyung, awake dhewe wong wadon. Kruyuk kabutan pinjung, mesti awake bakal ketututan. Lah piye Bratajaya, apa kowe arep manut marang buta-buta Sengkapura? Tika menyang Sengkapura. Wis aja samaratimu biyung. Wis ana mburiku kene buta tak adepani. Ayo. Ayo tenan bocah iki sapa? Kowe takon aku